Dulur ya apa kabarnya Cak Ning, awak dhewe iki kabeh dudu arek pasar nang Australia. Pasar apa, Bu? We are in the Fremantle Markets in Perth, Australia. Nah, iku. Mangkane mlade ade kate mlebu tak duduhi. Apa bedone karo pasar nang Indonesia? Iki nang kene sok tuku klambi. Regane $10 berarti apa iku? Berarti 1000-an rek. Pake beliane. Tapi murah nang Indonesia ya, 20.000-an ya ono. Iki tuku apa iki? Oh, kopi to. Sopo sing seneng kopi? Nang Australia pilihane kopi wae rek. Sing teko Indonesia pasti ono. Tapi teko negara-negara liyane ya ono pisan. Nah, ibu ku golek sabun, Pak. Ben wangi. Peppermint, eucalyptus and rosemary. Kopi pilihane wae iki. Piroan siji? $3.50 berarti 35.000 rek regane iki. This is geranium, clove, juniper and patch patchouli. Nah, iki buku pingin meleburan tiap tuku rek gak mari-mari nang ngene. Aku kok rada isin ya. Nggo kamera koyo ngene. Ngevlog iki. Tak nang Indonesia wis biasa wong GR kabeh. Nggo HP. Nang ngene juarang, Pak. Temen. Iku bedone. Wong sekali karo wong Indonesia, wong sekali jarang nyekel HP. Sak perlune ae biasane. Nah, iki iso kaya oleh-oleh tuku koyo ngene. Regane pirewan ya? Ono huluk. Wala stiker to. Nang Surabaya ya akeh stiker e. Iki saiki ade nang Fremantle. Ono MU, Chelsea. Persebaya gak ono kok. Persebaya ndi, Mbak? Mungkin bonek mau coba untuk Persebaya. Kapan Persebaya tutup Australia bisa? Sopo ngerti iki manuk opo? Ayo, opo jenengi manuk iki. Nah, lagi ngerti kabeh ya, orang kanguru, orang koala. Tapi sing iki paling wong Indonesia gak ngerti kabeh. Jenengi emu. Wah, pinter iki wongnya. Aku gak iso blas paling kok ngono. Duduk wong Australia asli. Ya. Oh, ini video wis mari. Iya. Ayo. Ketemu Surabaya nang Petrimo. Aku biasanya nang oh ini, oh iya ini. Biasanya ketemu nang Pasar Waru enggak ketemu nang Primen. Omae sana di Surabaya itu Darjo. Darjo. Kurase. Saya kira Gang Rio iki. Apa tak kok cedeke Gang Rio ning ngene lho batu, batu ham, batu baki. Oh, wis tau rono. Karo rek kan. Wis betung tau deh nang Petrimo. Kerasa nang ngene. Yo Kano sego pecele kae. Mosok gak ono. Gak ono. Gak ono. Nek dhewe berarti sak kropo-kropo open lho, gak ono kropo open lho mangan bro. Ya wis. Wis akeh sing takon. Nang Australia ku mosok gak ono waru. Halak nang embong gak ono blas, gak ono waru. Ono e kok restoran. Nah, tapi ki ade nang pasar ono rek nggon-nggon kok ngene. Kayak warung-warung cilik ngono tapi ya gumete kuwe mangane gak iso manang ngene. Tak duwi ya pilihane ono opo ae. Tapi kok e panganan iki sing ono nang ngene. Aku golek gorengan ya gak ono. Lho ndak iki empal. Gendeng lho ndak. Ini jerky. Iki jerky, basa Jawane empal. Kangguru ono krokodil. Krokodil apa iki krokodil? Ya boyo, boyo. Sapi. Wow. Yeah. Ngomong apa rek? Gak paham aku. Terjemah nopo? Gak gua Google lah gua soalnya. Nah, iki rek ade nemu Indonesian carcoal
BBQ. Panen apa kira-kira ya? Oh, iki lho. Fluffy lamb, wedhus berarti ya. Iki wedhus Wonderful Inc official Indonesia partner. Nah. Sampean sing duwe, Mas? Wah. Mboten. Mboten kayaknya pernah lihat deh. Hah? Mosok sih, Mas? YouTube star. Oh, ganteng soalnya ya, paling ya. Mangga ini kok tahu ketok paling ya. YouTube star kali ya. Hah? Yo, di YouTube kan? Yo, di YouTube, Mas. Iya, di YouTube. Evan, halo. Oh, this is hey, Jawa, Sumatera. Orang Sumatera. Oh, dodolan sate. Wah, ono blangkon. Mas yang hebat ini loh. Wah, Mas siapa namanya? Dev, Cak Dev. Londo Kampung. Oh, Dev. Londo Kampung. Waduh, kenal, Rek. Oh, iyalah. Banget. Udah lama di Perth? Ya, 20 tahun, Pak. 20 tahun, kerasan nih berarti. Iki apa iki? Nasi bakar. Nasi bakar. Oh, nasi bakar. Iki sate ayam. Oke. Iya. Loh, sampean mau ngendi? Orang mana? Jawa Bali. Oh, orang Bali. Bali. Banyak orang Bali ya di Perth ini. Iya. Dari tadi ketemu orang dari Bali semua. Dia di acara serenata ya? Iya, benar. Waduh. Besok ikut. Diundang cuma kita enggak sanggup. Oh, gitu. Tenaganya ya. Kurang, Pak. Iya. Boleh foto dulu dong? Boleh, boleh, boleh. Boleh. Keren. Nang Australia dijak foto yo. Oke, awana. Waalaikumsalam Alma ta. Tak pikir sapa iku, Mang. Makan sate. Makan sate. Enak ta? Enak sekali. Enak banget. Tiap minggu saya ke sini. Waduh. Digocek ya? Iya. Oh, gak ada gocek nang ini? Ada yang apa? Kalau ada waktu, mampir. Oh, mampir in the way. I'm trying to take a photo. Pertanyaan buat video kali ini. Kalau bisa jualan apa saja di pasar ini, kamu pilih jualan apa dan kenapa? Lah aku rek. Milih dodolan batagor mergopo iku bahan-bahane gampang nang Australia golek ya gampang mesti laris manis amu opo rek nang pasar ana buah opo ae strawberry ana kiwi ini cherry $5 oleh papat very sweet golet ini pisan, very sweet. Oh, ini berarti dinyang gak oleh, Rek. Wis ana regone gak iso dinyang kok e. Tak pikir nang pasar iso dinyang. Lah iku buah apa iku? Ini cherry tapi yang dari Amerika Serikat. Cherry tapi teko Amerika $25 sak kilo, 250.000 sak kilo. Mbu nang Indonesia piro karo utamane cherry? Panganane wong iki wong sugi. Kene gurung sugi. Regane buah karo sayur wis gak terus beda nang kene. Biyen tak pikir me padha regane karo Indonesia saiki kacang ado. Murahan kabeh nang Indonesia. Siji ae gak ono sing murah nang kene. Romang wis delok kan regane sak kilo iki oleh piro? Tapi ya ketoke enak-enak. Oh iki sing murah nang kene rek, pir. Pir rong puluh ewu sak kilo. Enggak, iya. Kustarat apa? Oh, bukan. Oh, apa jenenge? Jenenge apa lah? Srikae. Srikaya. Oh iya, srikaya iki. Iya. Srikaya. Srikaya kuwi deket dhewek. Biasa nang omahku biyen cuwi cilik. Paya. Cilik-cilik. Ono kates. Cuwi lek pol. Pengen lho apa kok wong wong bule iku kuwi gedhe rek awake. Senengane mangan koyo ngene soal e. Nah, delok ta. Ini lemon. Ka ono gorengan nang kene. Ini asli Australia ini. Iki panganan Australia asli. Iya. Ini Lamington. Lamington. Lamington karo eclair. Wah. Jambu. Ket mang rek slerekan ku buka. Mangkane kau sing lirik ngene. Sik. Zup zup zup. Kuisin bebek. Dengan lo gak ketok sapa-sapa.
kaget mangi keblet keblet ngoyo.